Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepanganipun nami kula Denisa Cahya Kamila, saya kelas 12 MPLB kalih lan rencangi kula Naila Ismaruhmania. kita badhe mempersembahkan cerita cerkak bahasa Jawi. Dolan bareng kanca-kanca. Ndek bengi aku karo kanca-kancaku dolan ning omahe Naila. Perjalanane ning omah Naila sekitar 2 menit ngliwati sawah-sawah lan pabrik-pabrik. Dalane munggah mudhun, pas wis tekan balai desa ketemu Naila tuku es teh. Bar ngono tak undang. Lho Nai, omahmu sebelah ngendi? Ayo aku tututi saka bumi. Iya, pas wis tekan omahe Naila ketemu bapak lan ibuke Naila. Bar iku salim karo bapak ibuke Naila, terus dijak Naila tuku ning cerak omahe. Aku karo kanca-kanca ngenteni seblak sekitar 15 menit. Pas wis tak bayar, aku lanjut mulih. Pas tekan omahe Naila dilanjutke mangan seblake ambek jagung-jagung ning kamare Naila. Pas wis bar mangan seblak, aku mbek kanca-kanca pamit karo bapak ibuke Naila karo diterno mulih Naila separo dalan. Wis yo Nai, tak balik mulih. Iya, hati-hati ya. Sakwise perjalanan saka omahe Naila, aku lan kanca-kancaku balik nang omahe dhewe-dhewe.